boten wonten barenipun piyambak minangkani nggih menika kepengin ngumpul sareng teng papan mriki menika mekaten. Pramila nggih matur nuwun nuwun sanget nggih dikandhani pasugatan ingkang komplit trik nggih. Mugi-mugi sedaya menika wau dados tunggaling amal nggih ingkang samangke mugi-mugi kemawon pikantuk piwales utawi pahala ingkang setimpal saking ngarsa Gusti ingkang murben dumadi amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, jane niki wau Yudi kelalen kudune sing nang arep niku sing sahibul bait. Nggih, kudune sahibul bait. Kaya diwakili dunia yang kita diterima banget rasanya itu kan orang kaya biasa nih orang kaya biasa nih jadi rasanya kayak yang terhidup ingat pawutan Bapak Ibu saya yang ulang mati minangka pepenget kesarengan wonten ing lingkungan terutama nggih monggo sami danten dipun segi kesehatanipun keamananipun panjenengan digunakan utawi mirsani teng sosial media elektronik terus didapatkan berita-berita saking endong sistem kabar-kabar hoax niku ampun terlalu dipenggali nggih sing wonten kejahatan modus pocong niku kabar hoax nggih kepenake jenengan sare umpamane sare aja ora sarengan lah nyandi pentung lah kira-kira ana duduk yang pentung terus senjata nomor loro kira-kira memang nggih wonten sing arep ora bener niku senjata paling ampuh wonten giyak bicara adalah giyak kayak niku nggih siji giyak kuwi pindhone ana wong nggih men go buka giyane niku nggih salah setunggale cara nggih njagi keamanan piyambak ugi semrawah wonten ing lingkungan kampung. Lah saterusipun Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi kaitanipun kaliyan keamanan ingkang saking alam nggih, saking alam. Seniki alame mangsane nek ora kleru seniki mangsane mangsa 12 napa nggih? Pak Krus nggih. Seniki mangsa 12 napa nggih? Nggih. Nggih ning mangsa seniki kan angel diprediksi nggih. Kadang-kadang sejarahnya ketiga nyatanya si anak udan gede kadang-kadang juga anak diduke nah wasipun kula matur teng ngarsanipun panjenengan niku nggih sing pada dene ati-ati lah nggih kula mboten bosen ngengetaken terutama dumateng diri kula pribadi sumrambah wonten ing lingkungan nggih sing kagungan kayon kira-kira nang dhuwur dalam kira-kira ya radius mandan perak ya minimalnya ditutuh lah nggih kayon-kayon gede nggih mbok nganti wonten kedadosan ingkang boten saya lan dipun penginaken wonten ing lingkungan menika mekaten nggih lah monggo lah nggih kepripun carane kepripun usahane nggih terus malih nggih niki kaitanipun kalian tugasnya nggih antawisipun tugasnya Bu Bariati nggih sebagai sarana kesehatan desa nggih teng mriki teng lingkungan kok seniki kok mulai wonten terjangkit demam berdarah nggih niku monggo kangge PSN digiatkan kembali terutama teng lingkungan piyambak-piyambak wonten kaleng wonten bodolan gelas pecah wonten napa mawon lah nggih wonten blekeng sing kira-kira ana banyune ya syukur dibleduk napa dipendem minimale nggih diwalik lah kira-kira jangan tinggung banyu karena nek cara dinas kesehatan niku lemut sing menyebabkan demam berdarah senenge orang nggon sing kotor tapi nggon sing bersih nggih monggo lah nggih niki sekedar kangge pepengat intinipun nggih kawula pitados panjenengan pun langkung pirsa nggih pun langkung pirsa ning mboten wonten nawonipun nawi wonten ing alam sesrawung kula panjenengan menika intinipun nika eling kinelingan nika mekaten Pak nggih. Saged ditampi nggih Pak nggih. Matur nuwun kawula lajengaken sedhi kawula ngaturaken
ngaturi pirsa nggih ngaturi pirsa dumateng panjenengan kaitanipun kalian kegiatan mendatang wonten ing Desa Nusa Wangkal nggih nika kegiatan memetri bumi nggih kegiatan memetri bumi niki nyuwun pangapunten nggih dilalah dereng wonten wekdal anu dados dereng wonten pirembagan kangge pirembagan pembagian tingkat grumbul nika dereng nyuwun pangapunten namung kawula aturaken garis besaripun anggaran tingkat desa nggih saking kepanitiaan nika ketua Pak Asep Purwoko, sekretaris Bu Yeyen Ade Pratiwi, bendahara Bu Tarwiyah nggih, seksi perlengkapan Pak Partimin CS, seksi konsumsi Bu Tasira CS, among tamu Pak Lasikon CS, Goni Pak Sutaryo, terus seksi kebersihan Pak Supratno CS, Humas Hari Mulyono CS, koordinator bidik Pak Sulati CS, keamanan Pak Mariti CS nggih Dekdok Bu Sularsi lah dene dalangipun nika Pak Dalang Imam Sutikno nggih terus kangge penyembelih kerbau menika Pak Saifuddin terus hari penyembelihan mangke dintene Jumat tanggal 12 Juli tanggal 10 Juli lah dene salajengipun kancik bab anggaran nggih anggaran nomor setunggal anggaran dalang 21.000 kali Rp50.000 terus maesa selangkung juta rupiah tratak kali yuta gang 100.000 rupiah konsumsi 12 juta rupiah rokok kakuat 3 juta gang 100.000 rupiah goni kali 100.000 rupiah sajen wayang kali 50.000 perisinan 300.000 debok kali 100.000 pam setunggal juta gang 100.000 rupiah terus kebersihan 300.000 rupiah sasah kali 100.000 rupiah megari kawan 100.000 transport mencari dalang kali 50.000 transport mencari kerbau kawan 100.000 dekdok 150.000 rupiah penyembelih kerbau 100.000 operasional panitia gang 100.000 cadangan setunggal juta manjer dalang tahun depan kali juta total anggaran tingkat desa menika 17 juta rupiah nggih lah dene sumber dananipun menika sepindah saking swadaya kepala desa menika gangsal juta rupiah saking PAD selikur yuta 600.000 rupiah pamsimas 3 juta rupiah swadaya masyarakat ingkang kawan dosa juta rupiah lah kangge Karangsari Wetan mriki nggih khususipun kangge Karangsari Wetan nika bagian 11 yuta 57.000 rupiah nggih kangge kadus tunggal 7.921.000 rupiah kadus kalih 8.930.000 rupiah kadus 3 kali 11 juta kawan 190.000 rupiah nggih nika total sedaya kawan 2 juta kawan 100.000 rupiah lah dene kegiatan menika nggih kados biasanipun mokal kelaksanan tanpa partisipasi sedaya lapisan warga masyarakat Desa Nusa Wangkal menika mekaten. Lah dene pindah malih kangge pilihan dalang tahun ngajeng nggih. Pilihan dalang tahun ngajeng kala wingi wonten ing pirembagan nika wonten 3 pilihan. Nomor sepindah ki dalang bibit saking Widarapayu. Kapingkalipun ki dalang Sigit Jono Saputra Sugihan terus ingkang nomor 3 Ki Dalang Gilang Ari Pradana saking Adipala lah wonten ing mriki khususipun warga RT setunggal nggih khususipun warga RT setunggal nika mangke ingkang badhe dipun kehendaki antawisipun 3 menika dalang sing pundi nggih niku dadi dalangnya dalang bibit, dalang gilang, terus dalang sigit. Nggih. Monggo niki saking aspirasine RT setunggal
nggih dalange badhe dalang sinten nggih mangke niki nggih bahan pirembagan tingkat desa keputusanipun saking 13 RT menika paling kathah niku pilihane niku nomor setunggal dalang sinten, kaping kalih niku dalang sinten, lah kaping 3 nih dalang sinten kados niku. Nggih niki nggih taun ngarep Pak. Nggih taun ngarep. Kinten-kinten nek RT siji mriki kepengine dalang sinten? Sigit bae lah. Monggo. Nek dalang Eko seniki sek mboten dalang nika. Sigit man sigit. Dalang Eko sek mboten dalang nggih. Angkut pasir, Mbok. Dalang Sigit nika teng mriko wonten nggih dalang Sigit. Dalang Gilang nang ndi Mas Ikun? Mas Gilang. Nang Malaysia. Oh, ladoh nggih. Monggo RT setunggal mriki badhe badhe dalang sinten nomor setunggale? Sigit. Sigit. Nggih. Oh nggih, Sigit sebelah wetan? Nggih. Sigit. Oh Mas, mayoritas suarane Mas jenengan siap masuk dalang kayak berarti. Terus pilihan nomor kali dalang sinten niki mbok sing dikarepnan dilalah pun isi nggih. Wektune pun isi. Pilihan kedua dalang sinten antarane dalang Bibit kali Gilang. Bibit niku dalang muda nggih, Gilang nggih dalang muda. Nggih, pilihan kedua Ya Gilang urung tahu. Iya. mboten niki sing wingi sudah ditentukan itu 3 dalang, 3 pilihan. Nggih, 3 pilihan. Nggih. 3 pilihan. Ini oke. Jadi antarane dalang Sigit, dalang oke Gilang ya. kali Bibit. Nggih. Nggih semetawis nggih dalang Sigit nggih pilihan utama nggih. Nggih. Mudah-mudahan kados sing dikendhaki teng panjenengan wekdal ingkang mangke dipun tontonaken saged napa nggih saged Anggur. Nggih kangge musyawarah. Lah dene niki papanipun Pak Menjang nggih papanipun wonten ing Bali Dusun nggih Moksana Persepsi nggih karenane kados musyawarah kan digawe balai desa, digawe jembar minimal niku men dadi rumah desa bisa mlebu nek nggo nanggap wayang nggih. Lah di samping pindhone niku mandang karo nggo ngenomi anggaran terutama tradak. Nggih. Nek umpamane boten wonten nggih kados pendopo riyen kan boten saged mlebet nggih. Maksudnya nggih nambahi tradak, nambahi panggung. Seniki paling panggung kok lurakan niku mboten. Saking kelas 12 menit wis cukup rawan. Wis ya. Salah sih Bapak Ibu